Akor ning bangunan, melu apa ora? Masa aku ning kene. Nyai apa? Keju. Keju apa nih? Aku. Koyoke keju. Iki mangan yo ora dientekne. Piye to jan iki? Delok apa? Roti. Roti. Hmm. Wong Mas rong mulih kok. Yo ngeteni Mas no. Kok manut ora ditukok nih. Kopi apa? Delok apa? Nduk, Delok apa? Roti coklat. roti coklat. Oh, rong mulai ha. Nek jami. Melu apa ora Mas kor ning bangunan? Nah, masa ning kene aku. Ning kene. Hmm. Ya wis, apa ning bangunan karo Mas Laude no. Tinggal ya. Kamu ngolak ora? Enggak. Enggak. Enggak lek no. Iku sempol ya, Dik. Yo. Bisa temu-temu lah. Delok ora? Yang kirik pisan. Ayo, Dik. Gandeng gawe. Bangunan rek, rek natune mengkirik. Koyoke wayahe iki tanggal-tanggal 6 soalnya. Ini Siranti. Kok napa? Siranti. Siranti, jamu rapat. Cuacanya mau mending. Cuaca kinis-kinis. Kau es gerimis tadi. Edisi endang-endang omah etan. Kirono sangu kopi Medarmanto. Kopi deh. Oh deh. Aku tuh gue. Nyapa? Enak ya? Utang. Dibanter-banter to. Tak utang lek no. Sik yo, entar ono kene yo. Biasanya Ya. Sik. Utang nih Padar sik. Kanggo duwe to. Padar. Aku arep utang kopi. Kopi ini endi iki? Utang kopi ya. Iki jane cocok dilupukne tas ngene, nek 5 ngono omong loro. Padar mantu, wane ra ro. Gramen to lu.